Almarhum bapak kula Pak Kiai Haji Nawawi Siddiq Berjan riyen zaman sik sugeng ngajekaken malam Jumat maos menika mboten ketang sepisan. Sebab Nabi ngendika sing sapa wonge maca selawatku iki malam Jumat ora ketang mung sepisan, sok sak mangsa-mangsa seda aku melu mapakno nang kuburan nggo tanganku dhewe. Nabi ngendika kaya ngopo senenge nek sedane kok Nabi rawuh nggih mboten niku. Mila niki dipun waos ingkang kagungan HP monggo dipun rekam nggih namine selawat ulfituhu biyadi alon-alon Allahumma sholli ala Muhammadin monggo an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa pun para pinisepuh dalah para kesepuhan sedaya dinangkung dateng simbah Kiai Istighri Rais Suriah NU Ranting Kembang Sari Kandangan ugi dateng Ketua Tanfidiyah Pak Sururi mboten kita sebakaken dateng bapak-bapak pejabat pemerintah Kecamatan Kandangan saya menika Pak Camat menapa ini saking Polsek dalah Koramil jajaran pengurus NU Oknum Nun Sewu Banom kok Oknum Banom Nun Sewu Ansor Muslimat Fatayat Ibnu Pagar Nusa adalah lintu-lintunipun hadiruki pengurus Jatman Kabupaten Temanggung Bapak Abu Yazid para lenggah kakung dalah putri ingkang kita mulyakaken siang menika kula matur nuwun dhateng keluarga besar NU Ranting Kembang Sari ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka padangan berselawat sekaligus halal bihalal. Menawi wonten kata-kata berselawat monggo sareng-sareng kita ngatosaken Allah perintah sholat, Allah mboten sholat. Allah perintah zakat, Allah mboten zakat. Allah perintah poso, Allah mboten poso. Allah perintah kaji, Allah mboten kaji. Ning sinareng Allah perintah berselawat, Allah piyambak berselawat untuk Nabi kita. Leres. Allah perintah sholat, Allah mboten sholat. Wong sholat niku nyembah Allah sing disembah, ra butuh nyembah. Leres. Kula jenengan sing butuh nyembah. Leres. Allah perintah zakat, Allah mboten zakat. Zakat itu kan mensucikan diri. Allah sudah suci, enggak butuh disucikan, betul? Kita yang butuh disucikan oleh Allah. Allah perintah poso, Allah nggih mboten poso. Poso niku lak benteng. Nabi ngendika as-saumu junnatun, puasa adalah benteng. Allah sampun dados benteng, ra butuh dibentengi. Kula jenengan sing butuh dibentengi dening Gusti Allah. Allah perintah kaji, Allah mboten kaji. Kaji niku sowan daleme Gusti Allah. Baitul Allah pun teng dalem nggih mboten niku. Ning sinareng Allah perintah berselawat, Allah piyambak berselawat untuk Nabi kita. Leres. Bahkan dalam berselawat Allah berfirman mawi fi'il mudhari, kata kerja masa kini dan masa akan datang. Kata anak sekolah jeren nggih mboten niku. Mboten niku.
Mboten mawi fi'il madhi, mawi fi'il mudhari. Saya njenengan madhi ya ora ngerti, mudhari ya ora ngerti, wong biyen ra mondok nggih mboten niku. Mudeng mboten niku. Pun manut karo sing tau mondok ngoten mawon kemenak. Leres Allah berfirman mawi fi'il mudhari fingil kang nuduhake penggawean kang agi diadepi lan arep diadepi ngoten niku. Mila Allah ngendika innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Menawi dipun maknani cara pondok innallaha sak temene Gusti Allah wa malaikatahu lan malaikate Allah iku yusholluna lagi berselawat lan arep berselawat terus ngoten maknane. Allah lan malaikat menika senantiasa berselawat untuk nabi kita. Kapan? Kapan saja. Sekarang, sebentar lagi, nanti sore, nanti malam, besok pagi, besok siang, dan seterusnya. Allah dan para malaikat nggak pernah berhenti berselawat untuk nabi kita. Leres mila sok sinten kemawon ingkang asring berselawat maknane asring barengi Allah lan malaikat niku tanda husnul khotimah. Leres mila jangan berhenti berselawat. Wonten selawat karanganipun Kanjeng Nabi naminipun selawat ulkhituhu biyadi. Nabi ngendika sing sapa wonge maca selawatku iki malam Jumat ora ketang mung sepisan sok sak mangsa-mangsa seda kapundhut aku melu mapakno nang kuburan nggo tanganku dhewe. Nabi ngendika selawatipun pun apal dereng kula sampun dilalah iso diwaca nganggo lagu selawate. Mau lagu Jawa nggih mboten sakniki genti lagu Sunda. Wong Jawa ning nggo lagu Sunda sejenis juragan empang nggih mboten. Mudeng mboten niku. Nganggo lagu Sunda. Allahumma sholli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Almarhum bapak kula Pak Kiai Haji Nawawi Siddiq Merjan riyen zaman sik sugeng ngajekaken malam Jumat maos menika mboten ketang sepisan. Sebab Nabi ngendika sing sapa wonge maca selawatku iki malam Jumat ora ketang mung sepisan sok sak mangsa-mangsa seda aku melu mapakno nang kuburan nggo tanganku dhewe. Nabi ngendika kaya ngopo senenge nek sedane kok Nabi rawuh nggih mboten niku. Mila niki dipun waos ingkang kagungan HP monggo dipun rekam. Nggih, namine selawat ulkhituhu biyadi. Alon-alon Allahumma sholli ala Muhammadin monggo an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Injing wau kula ngaos teng Borobudur maos selawat terbangi iso ngiringi teng Borobudur menika injing wau jajal iso ora terbangi. Allahumma sholli ala Muhammadin
an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Monggo sareng Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Monggo sareng Allahumma sholli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Monggo sareng Allahumma sholli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sunan Geseng murid Sunan Kalijogo bangun masjid ing Lowano Purworejo tekan saiki bangunane isih ana pingin pirsa monggo tindak ning Purworejo. Allahumma sholli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbah Rafi'i mloning simbah Imam Puro Mbah Zarkasi eyang kiri Sumantoko sawunggale Pangeran Jayakusuma awu-awu langit yang tembang ipo menggolo. Allahumma sholli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil alim al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bedugi sing paling gedhe sak donya kang asale saka desa Pandhawa
tinggalane Raden Cokronegoro Bupati kaping siji ing Purworejo. Allahumma sholli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Masjid Lowano, Masjid Santren ing Bagelen, Masjid Cangkrep Lor iku kabeh masjid kuno tinggalane para pemimpin agama dadi sejarah ing Purworejo. Allahumma sholli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Apal kula pun mudeng mboten Mbah niku wau wonten awawu langit nggih mboten awawu langit niku Ngombol Purworejo iki Kiai Temanggung niku wonten sing tesih putune Mbah Kiai Awawu Langit Ngombol Purworejo. Sinten Mbah Awawu Langit? Asmanipun asli Mbah Abdul Jalal. Mantunipun Mbah Raden Santri Gunung Pring Muntilan Magelang. Gadah wayah wonten ing Temanggung. Sinten Mbah Abdullah Takwim sing terkenal dengan nama Mbah Ki Kedu Ki Ageng Mekukuan nggih mboten niku sing nandur mbaku pertama teng Katekan Ngadirejo niku nggih mboten cedak Jerumprit ping 1000 mun kethek-kethek tok mudeng mboten Mbah niku terus Mbah Kedu Mbah Abdullah Takwim nate nggarwa Mbah Nyai Bagelen Purworejo furqah kondur wonten Temanggung niki sejarah. Jadi hubungane Temanggung karo Purworejo ini kan mbiyen pun wonten mulai yen wong Temanggung kok ngundang Kiai Purworejo ngerti sejarah niku mudeng mboten Mbah niki lho genah mboten niku genahe pripun upami ngriki wonten ing semenderek tarekoh dengan almarhum Pak Kiai Bandaniji nggih mboten Mbah Bandaniji niku tarekohe saking ramane Mbah Kiai Mandur. Mbah Kiai Mandur saking Mbah Abdullah Sambung sakidul Payaman. Mbah Abdullah Sambung saking Simbah Kiai Umar Payaman. Mbah Umar saking Mbah Ki Haji Zarkasi Berjan Purworejo. Hubungan meneh niku nggih mboten niku. Ngerti sejarah niku. Genah mboten niku. Genahe pripun? Dadi nek ngundang Kiai Purworejo ngerti sejarah niku. Niki linangkung niki ugi kaniati halal bi halal. Kanjeng Nabi ngendika
man u'tiya fasyakaro wabtuliya fasobaro wadolama fastakfaro wadulima faghfaro thumma sakata. Qalu malahu ya Rasulullah, qala Rasulullah ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, rawahu Tabarani. Nabi ngendika sing sapa wonge oleh nikmat gelem syukur, diuji gelem sabar, duwe kesalahan gelem njaluk ngapura, disalahi gelem paring pangapura, Nabi kendel. Sahabat matur, tiang kala wau pikantuk napa Nabi jenengan ngendika kok lajeng kendel? Nabi ngendika ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Menawi dipun maknane cara pondok, ulaika utawi sekabehane mengkono-mengkono wong kang anduweni sifat papat, oleh nikmat gelem syukur, diuji gelem sabar, duwe kesalahan gelem njaluk ngapura, disalahi gelem paring pangapura, iku lahum iku kedue wong kang anduweni sifat papat al amnu utawi dijamin aman lahir batin dening Allah, wahum utawi wong kang anduweni sifat papat iku muhtaduna wong-wong kang padha oleh pitutuhe Gusti Allah. Pramila menawi panjenengan sedaya ngersakaken tansah dijaga lahir batin dening Allah lan pengin tansah oleh pitutuhe Gusti Allah, kedah gadah sekawan sifat. Sepisan oleh nikmat gelem syukur leres, ping kalih diuji gelem sabar, ping tiga duwe kesalahan gelem njaluk ngapura, sekawan disalahi gelem paring pangapura. Sepisan oleh nikmat gelem syukur. Syukur niku napa? Syukur niku nggunakaken kanikmatan damel ngibadah. Menawi jenengan kersa ngginakaken kanikmatan damel ngibadah, maknane jenengan syukur dhateng Gusti Allah. Senajan ora apal nyanyian syukur ora apa-apa. Ning nek kula nyanyane apal. Wong nyanyian syukur ki sing nyusun wong ahli ngibadah, ahli zikir, warga Kauman Semarang. Asmanipun Sayyid Husain Mutahar. Niku sing gawe lagu syukur. Akhiripun kalian Bung Karno diangkat menjadi Direktur Jenderal Pemuda dan Olahraga. Barangkali kalau sekarang Menpora. Mula lagu syukur kalau apal ben oleh barokah Sayyid Husain Mutahar kok. Dari yakinku teguh, monggo sareng hati ikhlasku penuh akan karuniamu, sareng tanah airku saka Indonesia merdeka, syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Terima kasih anak-anak. Mudeng betul. Kan anak didik tidak ada, bapak didik itu, ibu didik juga nggak ada. Niku senajan jenengan sampun 70 tahun ning duwe guru, gurune kena nyebut anak didik, ngoten. Itu istilah pendidikan. Oleh nikmat gelem syukur. Syukur ki nggunakaken kanikmatan damel ngibadah. Ngibadah menika pun bagi dados kalih, Pak. Wonten ngibadah muqayyadah, wonten ngibadah mutlaqah. Ngibadah muqayyadah menika ngibadah ingkang anggenipun nglampahi wonten syarat-syarat tertentu kadosta salat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, jumatan, umroh, kaji, niku muqayyadah. Zuhur pamanipun syaratnya kedah wudu riyin leres, suci papane, suci kelambine, patang rekangat, madhep kiblat, manjing wektu leres. Kalau syarat tidak terpenuhi tidak sah. Salat zuhur patang rekangat madhep kiblat ning ra wudu ora sah, niku betul.
wudu madhep kiblat patang rakaat nggih mboten ning klambine ora resik ora suci ora sah nggih mboten niku. Kaping kalih ngibadah mutlakoh menika ngibadah ingkang mboten mawi syarat-syarat tertentu contone pengajian ngeten iki nggih ora kudu madhep kiblat terus ora kudu wudu lenggahe bebas madhep kiblat kena ngalor kena wetan kena kulon kena nggih mboten jagong kena slonjor kena ungkang-ungkang kena nggih mboten niku karo ndomblong ya kena nggih mboten niku mudeng mboten mbah niku niku ngibadah mutlakoh termasuk ngibadah mutlakoh nyambut damel kerja nyambut gawe iki sing dawuh Gusti Allah dawuh harik yadaka ungzil alaika rizqa Allah dawuh obahno tanganmu do nyambut gawe kowe tak duni rejeki dawuh Gusti Allah nyambut gawe hukume wajib dene wis sepuh ra mampu dimaklumi dening Gusti Allah selagi isih mampu nyambut gawe hukume wajib wong Kanjeng Nabi mawon nyambut damel Kanjeng Nabi niku sedasa taun buruh angon wedhus Nabi tahu dadi buruh mula dadi buruh ki ora asor sing penting halal rezekine tentrem atine nggih mboten niku lho Nabi sedasa taun buruh angon wedhus ngertos wedhus mboten Pak suarane piye ayo kurang cetha ana sing persis mudeng mboten niku Kanjeng Nabi sedasa taun buruh angon wedhus gangsal 12 taun Kanjeng Nabi bakul dagang Nabi sadean alat-alat rumah tangga bahkan kadang-kadang Nabi sadean alat-alat dapur Nabi tidak malu jualan alat rumah tangga Nabi gangsal 12 taun bakul dagang yuswa selangkung tahun Nabi sampun sugih sampun temoto ekonomine lajeng dados manten pikantuk Dewi Khadijah gandeng Nabi pun sugih dados penganten mahare mas kawine mboten sekedhik unta kalih dosa dereng mindanipun unta setunggal saniki paling mirah kawan dosa juta menawi kalih dosa 800 juta Nabi dadi penganten mahare mas kawine 800 juta sementara jenengan cukup seperangkat alat sholat tunai nggih betul sah betul Nabi sugih Mbah Hasyim Asy'ari Tebireng Jombang sampun gadah santri kathah pendiri NU tasih nyambut damel Mbah Hasyim Asy'ari menika sampun gadah santri kathah tasih nyambut damel sadean wonten peken Cukir Jombang Cukir pasarane pendak wage Mbah Hasyim Asy'ari menawi wage bikak lapak bangu sadean teng peken Cukir sadean apa miderek riwayat sadean soto bakul baku pendiri NU tahu dadi bakul mbako memper nek wong NU do seneng ngerokok nggih mboten niku mudeng mboten bali menawi kula terus terang mboten nate ngerokok terus terang kejaba Ji Samsu mudeng mboten ngertos Ji Samsu mboten niku Ji Samsu niku Pak nuwun sewu Ji ki maknane loro subuh 2 rakaat sam ki maknane 3 maghrib 3 rakaat su ki maknane 4 zuhur asar isya rokok wing ngelingke salat kok mudeng mboten bari Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU sadean soto niki mula kemutan kula riyen teng pondok Lirboyo cok ngerokok guru kula Mbah Ki Makhrus mucal ngaos kalih ngerokok ngoten ana santri sing gawe singiran bab rokok kula tasih apal separuh pakai bahasa Arab separuh pakai bahasa Jawa yang bagi ba'dal akli anta adada gudang garam Oji Samsu juga bisa
mudeng mboten diwaca nggo lagu diterbangi kena jajal yang bagi batal akli anta adada kudang arah oji samsu juga bisa yang bagi batal akli anta adada kudang karam oji samsu juga bisa sholli wa sallim iman ala mata wal ali wal ashabi man qatwa hada sholli wa sallim iman ala mata wal ali wal ashabi man qatwa hada. Kula ngoten iki kula waca teng Sela Pampang tengen Pak Nur Komar bakul mbaku seneng banget. Teng Paraan Pak Kaji Rukun seneng banget krungu. Mudeng mboten Pak niku. Ngoten niku. Menawi dipun maknani yambagi prayoga ba'dal akli ing dalem sakwise mangan apa anta adada yen to udut sapa sira. Ya sak karepe sing aran. Gudang garam oji samsu juga bisa gitu. Niki iku pisan oleh nikmat gelem syukur nggih ping kalih diuji gelem sabar. Nuwun sewu Pak, sabar niku enteng ucapane abot lakonane nggih mboten niku. Mila Simbah Kiai Haji Nawawi Banten ngendika as-sabru kasibri, sabar ki kaya brata wali. Legi napa pahit? Tapi bareng nunjuk brata wali bergas sehat. Mula wong ki nek gelem sabar sehat bergas. Ana wong kok ora sehat kiengkang-kiengkeng ingah-ingi ketara lera sabar kuwi. Mudeng mboten Mbah niku. Kula gadah donga supados sabar saking Asmaul Husna. Pun saged napa dereng? Monggo dipun tirakaken niki donga ben sabar. Ingkang ngasta HP monggo dipun rekam nggih. Niki donga ben sabar saking Asmaul Husna. Monggo dipun tirakaken. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Ya Allah, ya Salam, ya Sabur, ya Allah, ya Salam, ya Sabur. Dipun waos mawi lagu saged diterbangi. Ya Allah, ya Salam, ya Salam, ya Sabur, ya Allah, ya Salam, ya Salam, ya Sabur, ya Allah, ya Salam, ya Salam, ya Sabur. Monggo. Ya Allah, ya Salam, ya Salam, ya Sabur, ya Allah, ya Salam, ya Salam, ya Sabur, ya Allah, ya Salam, ya Salam, ya Sabur, ya Allah, ya Salam, ya Salam, ya Sabur. Monggo. Ya Allah, ya Salam, ya Salam, ya Sabur, ya Allah, ya Salam, ya Salam, ya Sabur, ya Allah, ya Salam, ya Salam, ya Sabur, ya Allah.
ya salam, ya salam, ya sabur, ya Allah ya salam, ya salam, ya sabur, ya Allah ya salam, ya mila Kanjeng Nabi ngendika al mukminu alladzi yukhalitun nasa wa yasbiru ala adahum khairun minal mu'minil ladzi la yukhalitun nasa wa la yasbiru ala adahum. Kanjeng Nabi ngendika wong mukmin sing srawung wong akeh sabar ngadepi suarane wong akeh mungguhe Allah luwih apik timbang wong mukmin sing ora srawung ora sabar ngadepi suara wong akeh. Mudeng mboten bali. Muga-muga sabar kabeh. Niki donga niki saged damel nambani penyakit darah tinggi. Bludrek mboten niku. Sing do duwe darah tinggi maca niki. Damel pujian kenging. Darah tinggi niku dongane niki. Tombone cara Temanggung ngunjuk godhogan sledri nggih mboten niku. Ki mari stabil darahe. Nek pingin sehat sing kerep ngunjuk degan ijo. Ki mari sehat, syukur degan ijo sing mulungetan. Degan ijo mulungetan ki luwih hebat timbang sing ora mulungetan. Kok ngono? Mergo yen mulungetan kenang sinar matahari pagi menyembuhkan berbagai penyakit. Mula degan ijo mulungetan regane luwih larang timbang sing ora mulungetan. Ki nek ora ngaji ra ngerti ngono. Mudeng mboten bali lho. Ngoten niku. Pisan oleh nikmat gelem syukur. Ping kalih nggih diuji gelem sabar. Ping 3 duwe kesalahan gelem njaluk ngapura. Salah nyang Allah njaluk ngapura nyang Allah, salah nyang menungso njaluk ngapura nyang menungso. Allah niku jembar, menungso durung njaluk ngapura wis di ngapura dening Gusti Allah. Jenengan bidal ngaji ngeten iki dereng njaluk ngapura wis di ngapura 70 dosa. Saben sak jangkah mangkat ngaji saben sak jangkah 70 dosa di ngapura dening Gusti Allah. Nuwun sewu jenengan tindak keng dalem teken iki mae diitung pirang jangkah. Saben sak jangkah 70 dosa di ngapura Gusti Allah. Allah ki jembar sing cok ciut ki lak menungso. Ana wong wis njaluk ngapura le kandha ngri gelem jengkelit ping 7 ya tak ngapura. Sing gelem jengkelit ki sapa? Mudeng nyonto Allah, Allah ki jembar. Wong ki nek gawe jembare wong liya dijembarno dening Gusti Allah. Nek gawe repote wong liya direpotno dening Gusti Allah. Mila tiyang kandangan gadah tetembungan sapa gawe nganggo nggo sareng sapa gawe nganggo kejaba penjahit. Lho nek penjahit gawe ora dienggo sing nganggo sing pesen nggih mboten niku. Genah mboten niku. Mboten niku. Menawi sekawan niki sampun tememplek dateng jenengan siji oleh nikmat gelem syukur, diuji gelem sabar, duwe kesalahan gelem njaluk ngapura, disalahi gelem paring pangapura. Lahir batin jenengan oleh pituduhe Gusti Allah. Tansah dijaga dening Allah. Dijaga apane? Apa-apane. Iman Islame dijaga, omahe dijaga, anak putune dijaga, tandurane dijaga, mbakone dijaga, negarane dijaga, organisasine dijaga. Sapa sing jaga? Gusti Allah. Kene orang ngaji ora ngerti nggih mboten niku. Menawi sampun ngaten niki mlebet wulan Sawal. Sawal niku cara Jawa asale cara Arab. Maknane salah wis mundhak
yasulu lagi mundak, saulan mundak tenan, sawalan akeh mundake. Dadi kersane Allah sawal niki kula jenengan akeh mundake. Mundak apane? Mundak apike, mundak ngibadahe, mundak zikire, mundak le maca Quran, mundak guyub rukune, nggih mboten? Aja mundak utange. Dinangkung niki sasi April. Simbah Kyai Haji Maimun Zubair Sarang ngendika, wong ki nek sasi April rezekine kepenak, ki ngalamat tekan April sing ngarep teko kepenak terus rezekine. Tapi nek April kok duwe utang, mudeng mboten bali. Niki sejarah niki. Niku mila mugi-mugi jenengan saya do tambah sregep ngibadahi, tambah zikire, nggih mboten? Zikir niku wonten werni kalih, wonten zikir hasanat, wonten zikir darajat. Zikir hasanat niku zikir yang bernilai kebaikan. Jenengan derek tahlilan niku zikir hasanat sae. Mujahadah ana zikire kuwi zikir hasanat. Zikir hasanat niki perlu diunggahno menjadi zikir darajat. Zikir darajat ki piye? Zikir sing munggahno derajat usul tekan Gusti Allah. Lah zikir darajat dos pun dipake ya zikir sing lewat tarekah kuwi arane zikir darajat. Mungkin mboten niku. Kula jenengan tiyang NU sing diderek pendiri NU sinten? Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang. Mbah Hasyim Asy'ari ya nglakoni zikir hasanat, ya nglakoni zikir darajat. Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang niku bai'at Thariqah Qadiriyah Naksabandiyah dateng simbah Kyai Haji Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan Dipo Menggolo Termas Pacitan Jawa Timur. Dadi pendiri NU ki ya Thariqah. Lho, yen wis ngerti pendiri NU Thariqah kok iji ana pengurus NU sing durung Thariqah jajal. Mudeng mboten? Lho, yen wis ngerti pendiri NU Thariqah kok iji ana pengurus NU sing durung Thariqah, kuwi berarti pengurus NU sing durung Thariqah. Mudeng mboten Mbah niku? Gus Dur nggih Thariqah. Gus Dur niku bengatipun dateng simbah Kyai Haji Son Haji Jimbun Giwang Retno Seruweng Kebumen tahun 83. Mila Gus Dur nalika badhe seto mentenarkan syair Thariqah. Yang kandangan pun apal kabeh syair Gus Dur. Duh bala kanca ayo teng tanah Jawa niku riyen sejarah niki sing paling kendel banget wani nantang londo kuwi santri sing wis Thariqah. Sing paling kendel nantang londo. Belum ada 4 bulan Profesor Martin dari Belanda ceramah di kampus Gajah Mada. Profesor Martin mengatakan Belanda itu dulu paling takut dengan santri yang sudah Thariqah. Wonten santri sing pun Thariqah lahir wonten dusun Tegalrejo, kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Santri kala wau asmanipun Antawirya. Sinten? Mondok teng Tegal Sari Jetis Ponorogo Jawa Timur. Menjadi santrinya Kyai Haji Hasan Besari lan Kyai Haji Nur Sodik. Mondok wonten santren Bagelen Purworejo, ngaji tafsir Jalalain dateng simbah Kyai Haji Baidowi santren Bagelen Purworejo sing semare teng Godekan Bantul Yogyakarta.
Kula dalu ngaos teng Bantul. Sinten Mbah Baidowi? Ramanipun Mbah Ki Haji Hasan Mukibat, Bagelen Purworejo. Salah satu keturunan Ki Haji Hasan Mukibat hubungan Bapak Insinyur Budi Karya Sumadi, kelahiran Palembang, TIY Purworejo. Sejarah Ontowiryo ngaji ilmu tarekoh tengen Kiai Haji Taftazani Kartosuro. Napa tarekoh? Satoriyah. Sinten Kiai Haji Taftazani? Putranipun Mbah Kiai Haji Nuriman Melangi Nogotirto Gamping Yogyakarta, sing asmane keraton BPH Sandiyo. Ontowiryo ngaji ilmu hikmah, ilmu kanoragan, ilmune banser, ilmune pagar nusa, ilmune polisi, bangsane nguntal gotri bareng pasane, pring petuk bareng pasane, kayu stigi. Lho nggih mboten? Ngaji ilmu kanoragan tengen Kiai Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ontowiryo menghimpun kekuatan perang mungsuh londo gangsal tahun 1800 selangkung dumugi 3 doso. Senajan namung gangsal tahun bikin pusing pemerintah Hindia Belanda, uang kas pemerintah Hindia Belanda habis, Belanda punya hutang luar negeri gara-gara menghadapi Ontowiryo. Ontowiryo sedo dipun sarakaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantelosari. Samunate dumugi Pantelosari, kula sampun ikan kerapu di Pantelosari paling enak se-Indonesia. Kata anak-anak musisi, konon Pantelosari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisih. Ketemu di situ untuk memadu janji, tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji, pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisih menangis meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng betul Pak. Ontowiryo Pak, patungi numpak jaran putih, nganggo jubah serbanan, ono kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sak ngisor patung ono tulisane Turonggo tinitihan sesekaring bawono. Kuda sebagai kendaraan menjadi bunga dunia. Ontowiryo oleh pemerintah namanya dijadikan nama kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Peleburan. Bahkan oleh pemerintah Ontowiryo namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Ontowiryo terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Niku santri ngaji. Asmane asli Ontowiryo, asmane Kiai Abdul Hamid, asma masyhure Diponegoro. Dene asmane komplit Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apal? Kudune Pak Kuramil apal kudune. Mudeng. Mbok menawi wonten ing badhe ngrekam kula wangsuli. Lho, Diponegoro niku tiyang soleh. Tiyang soleh iki disebut asmane temurun rahmate Gusti Allah. Nabi sing ngendika. Malah simbah Ki Haji Ahmad Abdul Haq Mbah Mat Watu Congol nate ngendika, omah-omah kok gelem masang gambari Diponegoro, aman slamet. Mbah Mat Watu Congol sing ngendika. Mila daleme Mbah Mat Watu Congol wonten gambari Diponegoro, daleme Gus Ngali Watu Congol ana gambari Diponegoro. Kula nderek Mbah Mat Watu Congol, nderek Gus Ngali. Griya kula tak pasang gambari Diponegoro, kantor MTS tak pasang gambari Diponegoro, kantor SMP tak pasang gambari Diponegoro, SMK MA kampus tak pasang gambari Diponegoro, omah kula tak pasang gambari Diponegoro. Jangan masang sapa yo. Kok masang nafa urubah sama dulu ya? Mudeng mboten niku.
Masang Diponegoro. Wonten badhe ngrekam boten kula wangsuli nggih. Keturunan Diponegoro banyak menjadi ulama besar. Di antaranya Simbah Ki Haji Abdul Malik Kedung Paruk Sokaraja Banyumas. Di antaranya Simbah Ki Haji Badur Soleh Arif Purwasri Kediri, dan masih banyak lagi. Kula wangsuli asma Diponegoro komplit mbok menawi wonten ingkang badhe ngrekam nggih. Pun siap HP siap 86 nggih sampun nggih. Monggo nggih. Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Paling apale mung Gua Selarong tok. Mudeng mboten niku asma Diponegoro komplit. Niki Diponegoro ki toreko. Lha nggih mboten niku. Santri pondok. Pramila menawi jenengan kersa tindak dhateng Magelang, mresani kamare Pangeran Diponegoro wonten kantor eks Karesidenan Kedu, sekarang namanya Bakor Wil 2 Jateng, dekat bekas kantor BPKRI pertama. Diponegoro gadah tilaran 3. Napa mawon? Quran, tasbih, kitab pondok pesantren naminipun Fathul Qorib. Kula sampun ningali tembriko kalih Pak Pangdam Diponegoro. Tilaran pertama Quran. Lah kok Quran? Diponegoro tiang Islam. Tilaran kaping kalih tasbih. Lah kok tasbih? Diponegoro ahli zikir, malah tarekoh. Almarhum Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta, mengatakan Diponegoro tokoh tarekoh. Tilaran kaping 3 kitab Fathul Qorib, kitab madhab Syafi'i, maka Diponegoro bermadhab Syafi'i, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cara kene jenengane Nahdlatul Ulama. Sing subuhane nganggo kunut, Jumatane adane loro, salate nggo usoli, nggih mboten? Bar salat wiridan, sadurunge salat puji-pujian, yen ruah sadranan ruahan, nggih mboten? Ditambahi nanggap kubro siswa. Mudeng mboten? Bareng-bareng do nyanyi anake wong tani omahe nang pinggir kali, nggih bareng ya. Mudeng mboten? Apal apa ora ya? Mudeng mboten? Do misol mido, nggih mboten? Mboten. Mudeng mboten niku? Niku Ahlus Sunnah wal. Loh, nderek NU niku penting, Pak. Kanjeng Nabi ngendika la tajtami'u ummati ala dolalah. Hadis itu membuang mudhof. Mudhofnya tidak disebut tapi tetap berfungsi. Yang disebut cuma mudhof ilaih saja. Sayangnya jenengan mudhof yo ora ngerti, mudhof ilaih yo ora ngerti, wong biyen ra mondok ayo. Mula mondok niku penting. Putra jenengan, wayah jenengan niki mangsane tamat SD, tamat MI. Sae sanget dipun kirim teng pondok-pondok pesantren. Nuwun sewu, ngaji golek ngilmu nang omah, nempel wong tuwa, ora temu-temu pikirane. Mula wong tuwa sing ngerti tenan luwih marem anake nang pondok tinimbang nang omah. Ki nek ora ngaji ora ngerti. Nek perlu dipasang spanduk teng pertelon-pertelon, ngaji golek ngilmu nang omah, nempel wong tuwa, ora temu-temu pikirane. Pasang spanduk pertelon. Mudeng mboten Pak niku? Niku nyatane sing paling kendel nantang Wandoyo sing tau mondok kok. Sapa? Pangeran Diponegoro. Putranipun Sultan Hamengkubuwana kaping 3 garwa saking Pacitan. Mila Nabi ngendika la tajtami'u ummati ala dolalah. Kalimat yang tidak disebut tapi tetap berfungsi. Oh, lengkapnya ngeten la tajtami'u ulama ummati ala dolalah. Niku arti tekstuale Nabi ngendika
kesepakatane umatku ra bakal nyasarake. Itu tekstual. Yang kita pakai bukan tekstual, kontekstual. Arti kontekstualnya kesepakatane ngulamae umatku ra bakal nyasarake. Nabi sing ngendika. Jadi sing dijamin bener iki kesepakatan para ulama. Kalau kesepakatan umat Islam tidak dijamin benarnya. Yang dijamin benarnya adalah kesepakatan ulamanya umat Islam. Mbah Hasyim Asy'ari damel NU mboten piyambakan dengan kesepakatan para ulama. Ada Mbah Wahab Hasbullah, ada Mbah Bisri Samsuri, ada Mbah Romli Tamim, ada Mbah Kiai Haji Ridwan Abdullah Surabaya, wonten Mbah Kiai Haji Mas Alwi Abdul Aziz Surabaya, wonten Mbah Kiai Haji Fakih Mas Kumambang Gresik, wonten Mbah Kiai Abdul Halim Sumedang Jawa Barat, bapakipun Pak Asep Mojokerto, kiai terkaya se-Indonesia, dan masih banyak lagi. Mula sing kudu diderek kuwi organisasi ingkang dipun dekaken dening kesepakatan para ulama. Apa itu? Nahdlatul Ulama. Hari ini banyak ormas keagamaan tapi yang mendirikan bukan kesepakatan para ulama. Tolong hati-hati, jangan diikuti. Ngoten. Mudeng mboten Pak niku. Sing diderek atas dasar kesepakatan, konsensus. Napa niku? Nahdlatul Ulama. Ingkang terakhir niki sampun sonten sanget nuwun sewu Pak. Kula kepingin ingkang rawuh sedaya penyuwune disembadani Allah. Nuwun sewu Pak. Tiyang menawi kepingin penyuwune disembadani Allah, syaratnya kudu kangen dateng Kanjeng Nabi. Yen ora kangen yang Nabi, ra bakal penyuwune disembadani Gusti Allah. Nuwun sewu tiang-tiang ingkang kangen dateng Kanjeng Nabi menika Pak, wonten tanda-tandanipun mencintai amal-amal yang dicintai oleh Nabi. Nabi seneng jamaah, sing kangen ya seneng jamaah. Nabi seneng maca Quran, sing kangen ya seneng maca Quran. Nggih mboten? Nabi seneng maca selawat, sing kangen ya seneng maca selawat. Nabi seneng infak sedekah, sing kangen ya seneng infak sedekah. Nabi seneng ngopeni bocah yatim, sing kangen ya seneng ngopeni bocah yatim. Ana wong kon ngopeni bocah yatim kok sing diopeni mung mbokne jajal niku. Mudeng mboten niku. Nabi seneng zikir, sing kangen ya seneng zikir. Nabi seneng salat duha, sing kangen ya seneng salat duha. Ana ngaku kangen karo Nabi kok ora tau salat duha, ra ngandel nek kangen. Ra ngandel iki nek cara kandangan jenengane belkedes. Ngertos belkedes mboten? Kadang-kadang tambahi tairase bareng. Mudeng mboten? Bondo, arto, rezeki, gaji, sertifikasi, bengkok, tunjangan, jabatan, honor penyuluh, honor PKH. Nek ora dipageri salat duha, ra nglumpuk-nglumpuk bandane. Mulai yen ana wong wis nyambut gawe ketekuk-tekuk, bondo kok ora nglumpuk-nglumpuk, rasa kakan sambat karo tangga, ketara ra tau salat duha. Mudeng mboten Mbah niku? Niku mila kangen karo Nabi niku penting. Tiang ingkang kangen dateng Kanjeng Nabi niku bahasa Arabe asyikun Nabi. Asyik itu artinya rindu. Asyikun Nabi, rindu sama Nabi. Nabi bergelar Al-Mustafa, maka orang yang rindu kepada Nabi gelarnya adalah asyikul Mustafa. Maka grup hadroh ini suka memanggil-manggil orang yang rindu kepada Nabi. Manggilnya pakai bahasa Arab, ya asyikul Mustafa, hai orang yang rindu kepada Nabi, absir, bergembiralah, binailil muna, keinginan Anda dikabulkan Allah dengan syarat rindu kepada Nabi. Dipanggil pakai lagu, saya pernah dengar dan bisa menirukan. Ya asyikul Mustafa
Mustafa absyir binailil. Makiriyin kula kepingin ingkang rawuh sedaya menika pikantuk ganjaran ngungkuli ngibadah swidak taun awan poso bengi salat sunat. Kanjeng Nabi ngendika idkhalus surur ala qalbil mukmin khairun min ibadati sittina sanatan qiyamiha wa siyamiha. Gawe Kanjeng Nabi ngendika gawe lega atine wong mukmin siji kuwi ganjarane ngungkuli ibadah swidak taun awan poso bengi salat sunat. Pengurus NU ranting mriki Bapak Kiai Istukhri kali Pak Sururi nggih ngundang kula teko Pak Ye Isturi Pak Sururi lega atine leres. Kapan Pak Kiai kalih niki do lega atine kula entuk ganjaran ngungkuli ibadah swidak taun awan poso bengi salat sunat. Menawi ingkang pikantuk ganjaran semanten kathahe kok namung kula mboten lega. Kula nggih lega sanget upami jenengan sedaya pikantuk ganjaran kados kula. Kersa mboten? Upami kersa, upami do gawe lega kula kersa mboten? Kula kan tiyang mukmin. Kersa mboten? Tanpa biaya. Nuwun sewu, kula lega banget kapan lagu terakhir niki jenengan sedaya tak suwun kalih olahraga kabeh. Olahragane cukup karo ngene-ngene astane. Ngontrol kolesterol nggih mboten. Kok jenengan kersa ngene-ngene kula lega jenengan entuk ganjaran ngungkuli ibadah swidak taun awan poso bengi salat sunat. Bu ngene-ngene nggih. Nuwun sewu nggih. Kula lega jenengan entuk ganjaran ngungkuli ibadah swidak taun awan poso bengi salat sunat. Nabi sing ngendika ora percaya rusak imane. Ngoten mawon. Siap? Hadroh siap? Ya asyikal Mustafa absyir binailil muna. Ya asyikal Mustafa absyir binailil muna. Qadara qaka susofa asofa asofa wa toba waqtul hana. Qadara qaka susofa wa toba waqtul hana. Mustafa absyir binailil muna. Asyikal Mustafa alladhi fil liqa qad fassala martaqo alladhi fil liqa qad fassala martaqo tunal waro rabbuna tunal waro rabbuna. Suwi-suwi keju tangane ning nyuwun ngapunten ngeten-ngeten iki penting damel ngontrol kolesterol. Leres nuwun sewu mbok menawi namung mekaten atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi ingkang rawuh sedaya paringana jembar rezekinipun, gampil urusanipun, sinembadan penyuwunipun, istiqomah ngibadahipun, sehat waras badanipun, kabul hajatipun, ical ruwet rentengipun, soleh solehah putra wayahipun. Mekaten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Monggo kita dongani rumiyin nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad
sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi terkalim ba'dini sultanik. Allahumma ighfir lana dhurbana khotoyana kullaha wa dhunuba abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhi masakina wa dhunuba kaffatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'alu biha hadhil qaryata Kembang Sari makmuratan bin nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal fuyudat wa kathratil jamaah wat talamid wal arzak wal istiqomah was sihhah wal afiyah wa ala alihi was sahbihi barik wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi was sahbihi baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.